Bismillahirrahmanirrahim. Baik utama malam capsio makai opao aku musai sebi sholati ing sholat ingsun billahi ing dalem wektu bengi wa kamlani kelawan pira rakaatin apa rakaatin yang bagi sayujo an usolli apa ing sholat ingsun. Lah nek sampeyan do takok lha piye pirang rakaat sholat apa sing tak waca apa sing tak lakoni. Nggih. Nek kados kula jenengan ya Mbak Suladine wis alim. Artinya alim napa? Wis banget malah kae bar iki yo iki bar iki. Iki kan ada soalé ora catatan. Lho kok niku aja dilang-ilang nggih soalé ora wong dilalah diganjar dening pengiran. Nggih. Untuk dawuh guru kang supaya nglakoni kanthi ijen-ijen sing urut-urutan sing gumathok. Ngoten iki. Dadi sampeyan gak takok bentuk apa sing tak waca, apa sing suatu rakaat terus aku kepiye. Soalnya kenyataannya jenengan kan bodoh duwe ya katon lakoni duwe duwe apa gua baca mulane fa'lam ngurus sira nek miturut ngendikane sabdu ala hadat fa'lam ngurus sira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yuhadi kurang langgengake sapa Rasulullah fi tahajjudi dalam tahajud Rasulullah ala qiraati syai'in atase maca suci-suci maksusin kang den tertentoni wa minal khawfilan terus rasane kang bagus antatabae lo niti-niti sira Al-Qur'an Al-Qur'an fataqra'u maca sira Qur'an saya kali sedikit bacaan bahwa sedikit fikih kain dalam ngadeg niro khatta tima hingga khatam siro ing Quran fisyari ing dalam sakulah awak kola utawa luwe sidik awak sawa utawa luwe oke hasbana syatika kelawan milang-milang tren dinas niro gak sadar gak takon apa sing diwaca apa sing di pirang rakaat ning lakoni salat fa'lam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yuwadid fi tahajjudi ngerti yo yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ora ngajekake ana ing taubat tahajud maca Quran kang tertentu lam yuwadid orang langgeng fitah judi ala qiraati syai'in maca pamane wis pokoke patok bangrok kudu hasbunallahu wa ni'mal wakil buat ngene Nabi miturut nopo kang dipun serat Syekh Abdul Alawi al-Haddad wa minal khusyan tattabu al-Qur'an fataqra'ahu syai'an syai'an disapian karo nutmuri karo napa kang dipun tindake Kanjeng Nabi kelawan maca Quran sithik nek nggone wektu ya mulai hingga cara hitung-hitungan jenengan akhirnya iso ngatamno Quran dalam jangka waktu 1 bulan saha au akola au saro utawa yo ora kurang sakataman yo ora apa-apa utawa luwih
luwih to sak taman yo ora apa ning wakilane ukurane sak taman kuat. Alhamdulillah kula wis tahu, tapi sakniki gak tahu. Gimana tahu? Tahu sih. Sesasi kakak gue tahu. Yuk diajar dilakoni di carane ngoten. Nggih. Ben bukteknya nek kula jenengan iki bener-bener kawulane Gusti Allah, syukur-syukur iso istiqomah betul. Nggih. Jadi tentang cerita sak dodokan sak jus akhirnya 2 jus 3 jus 6 jus niku kudu sampeyan pernah kudu sampeyan pernah soalnya kan berat mulane yo tahu mulai apa-apa mulane teng mriki wonten terus sing akal awak sarata wal wasi wal wa oke ngoten niku tergantung kemampuan kita tergantung milang-milang nasa dekat terengginas ya wama jadurrokaat yana kuntai wilangani berrokaat faksaru mongkoi kutawi luwi ake faksaru mongkoi kutua utawi luwi aki-aki cerita aki-aki barang ruyakan dari wayate kaum nafikiami minkiami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking jumlahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada pun wilayah rokaat sing luwih oke miturut nopo yang dipun ceritake nalika Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qiyamul lail niku iku salah sarota iku 13 rakaatan apane rakaate nek miturut aki-aki riwayat nalika Kanjeng Nabi jumenengi qiyamul lail niku 13 rakaat bahwa rojalan tumungko waliti sorong ringges ala tis'in ing atasi songo wasabe'in lan pitu tapi gini ku kadang-kadang yo songo kadang-kadang yo pitu artinya uli yang lakoni wilangan itu gak tetep tapi qiyamul lail aja wa saru mau tawil yaki-yaki barang warodakan tumeko opong andu saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mu'adobatu opong lagungannya alaihi nyata sing ma'irda asrotain 11 rokatan apa nih rokate tapi aki-aki hadis atau cerita isi ngandaki tentang qiyamul lail Kanjeng Nabi niku nglanggengke 11 rakaat. Tapi ngoten niku mboten kudu padha sing paling ora ngoten mawon lho nek apa nek ora ngene sajake kita kok awak minimal 2 rakaat tentang tubuh nggih sekolah jenengan harus akhir zaman roh berkata saiki saben ditani tajuk roh berkata juara lumpun sampeyan nalika nopo nalika roh berkata tahajud badhe sari roh rakaat sampai gak mau coba wis kalau yakin jenengan itu tentang kemaslahatan hidup keindahan hidup terjamin asal istiqomah soalnya dari rangkaian sing dengan mau nalika dengan sholat itu pun menggambarkan akhirnya terrealisasikan melalui yang namanya tindakan menjalankan 2 rakaat. Semuanya mesti pamer nanti Gusti Allah.
Allah karo para malaikat. Apa meneh kok nganti maca Quran. Nggih. Sampeyan wisuk jam 3 maca Quran terus jujur luar biasa. Sehingga sesasi hatam. Dan yang dasare macane rada lanyah mripate ana blobo soalnya wudu gak temen nana rada kacet walah ya ki rumah saku sak telu mancing subuh lagi rampung nggih. Jadi cerita tentang rakaat ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi sakjroning qiyamul lail sing luwih akeh niku cerita niku nyeritake nek ulihe lakone Kanjeng Nabi niku 11 rakaat. Lho, kok nganti 11 kok ganjil niku lak berarti ana sing siji. Ya tutupane berarti witir kan ada. Nggih. Wa ya takhalla sulan dadi pertelo min majmu'il ahadits saking ngumpuli pira-pira hadis annahu ustune kelakuan yang bagi iku sayuju lakar duwi sira. Mulai dari hal itu dari akhirnya jelas bagi kita ya, dari segala kumpulan hadis-hadis sing wis tumeka nggih. Pramila iki prayogane awak dhewe ya nglakoni tapi gak kudu terus sekian beda nggih. Sing penting awak dhewe niku gelem ya wa yustahabu lan sunatake dakum takalane tangi sira minan naumi saking guru antam sakai tong ucap suan nauma ing labuti turuan wajhika saking raini robiatika kelawan tangan niro lan nalika awak dhewe tangi tonggone turu iku disunati antam saha an nauma an wajhika baso musafrah rai karo tangan loro disuwaso karo pepe loro wa taqulu lan ngucap sira ngucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah kabeh puji lillahi wa tuhidat ke Allah alladzi yadat ahyana kang uripake sapa ladina ingsun ba'da ma ing dalem sawise perkara amata kang mateni sapa ladina ingsun wa ilaihi lan iku tumuju marang Allah nusu utawi gumelare makhluk. Alhamdulillah Gusti kula jenengan kesangke sak badane jenengan mejahi kula badhe mama lan kula niki manggil badhe sumebar badhe gelayaran badhe tumuju tenggine ridho jenengan mari wa ilaihin nusyur. Gusti kula badhe marak tenggene gumelare jagat jenengan soalnya niku pun manjing sokan itu saya itu kan buatan rohanan moco siro apa lagi apa orang itu teka-teka dokter masuk sampai rapal nyoman apa atau nyoman apa lagi wajah misalkan mati yang tak dengar kok sampai jam songo kalau kan jam ini orang sing mati ya buatan rohanan moco siro ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab ila akhiris surah.
kejaba maca wau ayi turu maca alhamdulillah lati ayana badama matana wa ilaihin nusur iku maca ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab sapore surat niki surat Ali Imran poli surat iya ayyuhalladzina amanu sabiru wa rabitu akhir iku ya apal padha mawon يا أرحم الراحمين فرج على